Iki lho rek, tarune yo. Rumah modern. Ukurane 9 kali 10, hargae 700 juta. Kadang mriko melu. Wapi wombo ngono yo. Cara ngono dawa wis sedeng. Nah, saya langsung ya tarif nang omahe. Nah kene iki soal pagar sajingan deh. Wis mancep kayak ngene iki. Nah, saya iki langsung lanjut mlebu brene. Nah, Bang tengah iki nggone arah karpote wis Pajero Innova wis atau mlebu bleng. Pokoke pre helikopter gamel benang kene yo. Ki wetengene ana tamane, taman mini. Engko pen tandur apa wis pen atur dhewe, ki open ayo. Tandone ready tan bawah. Kerane ready kari nguntir toyo kena game sepeda atau mobil. Bendo masa depan wis koyo ngene model lho. Ono keran iki sebelah kanan kene iki ben ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu, omahe iki wis cerdas yo. Gawe smart dolog yo. Ah, iki iso penulis cara ngono. Gawe pin ngene sire aja gebuk-gebuk. Nah iki. Gawe pin ngene iso yo. Dah, gede jari iso, gede kartu iso. Wis penatur dhewe ki open ae ya. Bobop sih masih. Ku sederek albino raya kata das. Iki langsung nang gone area ruang tamune. Ndukure wis plafonan. Ndukure yo ready penerangan siang hari. Jendela yo ready. Bensin kelas udara mlebu metu lancar. Ah, iki ono pintu iki, telu iki. Nang sih, nang sebelah kawan kene sih. Ha. Iki nang gone kamarnya terutamae. Iki sing ono jendela ono apa-apa yo. Nisor ame ndukur to sing dibuka yo. Nek iki nek nisor dibuka bahaya, soalnya apa? Be ono apa-apa yo. Nah, iki tangi turu dibuka langsung menghadap area taman yo. Cara ngono ben seger menghirup udara segar yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ning ya duduk, screenshot ready, shower yo ready, wadah sabun yo ready sisan. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar kedua penataan wis koyo ngene iki. Mulai pen kurang serak utawa kurang cocok ya apa pen atur dhewe kok pen ae. Tuh. Iki di balik selambu iku ono jendela yo sing iso ditutup. Cara ngono ben sirkulasi udara iku mlebu metu berlancar yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Ya. Iki nang gone kamar tidur ketiga lho. Iki nang kene iki ready jendela yo sing pasti. Nah, saiki langsung lanjut mrene yo. Ayo. Oh, sebelah kiri kene iki ono backdrop TV itu. Penataane kok ngene paling kurang opo penatur dhewe yo. Nah, iki sing pasti ono dapure ready. Tuh, ono kitchen set sisan, ono jalur sampinge. Nah, saiki iki iso digawe kulkas. Iki kitchen set sedurung free yo. Engko pengen pasang dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nang pintu iki. Kira-kira apa pemasaran padha yo. Tak bukan yo Jiro lho. Nah. Iki nang gone area belakangnya iso salahane iki iso penatur dhewe ge apa utawa iso pen gawe area laundry room utawa cuci jemur ben gak cemren nang ngarep. Cara sing gak tak channel iki nang tamu. Iki mah komane regane 700 jutaan ukurane 9 kali 10. Untuk 10 lokasi ben wis mereka mat nang mat gawe. Wis ngene kae sih, mblang kok ben wis mburi apik betul dhewe.